foto. Wa fi tasmiyat Fafi tasmiyatihi lan ing iku cep ing dalem anu ya apa jenenge apa oleh ngarani nafsul itni nafsil itni ngakdat ing ngakad fiha ing dalem sirkah Musa mahot iku Musa mahotun utawi kemuran musahamatun ya. kemuran Dibalik neh. Musa mahatun utawi kemuran to mungkake. li adamil istimaliha krana oranane istimal mengkune sirkah ala ijabin ing atase ijab wa qabulin lan nampa wa qalu sales apa sales iki Sikhot. Wah, khamsah asiratul khamsah wa zadalan nambahi sapa ba'duhum sebagian ulama sales sisan Sami. wa huwa utawi amal iku ghairu munasibin kang ora mantesi anahu krana sedune amal iku yutaro tabu den urutake apa amal ala sirkat ing atase sirkah lali anahu ora sing amal iku juzun la anahu ora setune amal iku juzun titik ya nggih iku juzun juz min hakikotia saking hakikote sirkah terus arabe wasiko wakol wasikot wal muradu utahe perkara den karepake biha kelawan sihot iku majmu qaulihi nggih kumpulane dawe sapa wong nggih Mbah Makrus istarokna sekutuan sapa kita wa adina iki anu adina ya lan ngidini kita pitasarufi ing dalem tasarruf lali ajli khusul sirkati ajli khusul sirkati krana arahe hasile sirkah al mufidati kang maidai tasarrufi maring tasarruf walesa ora ana al muradu kang den karepake biha apa al muradu perkara kang den karepake biha kelawan apa sihot iku qauluhu dawe wong istarokna pakot la li anahu krana sedune ora lan ya li anahu krana sedune qalu iku layura taburaden kotake alih ing atase qalu apa jawazu tasarrufi wenange tasarruf wa kala intasarafa anakulan krana sedune saben-saben suwiji minhuma saking taukil lan tawakul iku wakilun dadi wakil anil akhiri saking wong kang menehi wa muwakilun muwakilun kok lah muwakilun lah wa muwakkalun lah wis sembarang wis rada karo kate Mungkin lah romong kalah. kok ora mungkal wa qalu asadis 6 qalu wairihi ai hatta ya juzu saengga wenang apa konu anane tak goer apa taukil goer tawen iku akma wong kang wuta
tambahin aja didik. Wis. Loh, kalau lancar kaya ngono ya apa iki Kang Gue? Engko sing lancar sing angel lek ngarani Sore lah, Mbah, tambahi surutu. Manis sekah lho engko ra. Akeh wi anune wi. Ora akeh kare. 3 4 5 Tambahane. sampai enek 6 7 8 9 kok diwati lek wis Doman sampun to ndek wingi. kaya wis Kelas menan. Pun. Bismillahirrahmanirrahim. Asyirkatu lugatan al-ikhtilatu wa syar'an abdun yaktadhi subutal haqqi fi syai'in lisnaini fa aksaru ala jihati suyu. Bab ini menerangkan tentang syirkah. Apa yang dimaksud dengan syirkah secara bahasa? Secara bahasa syirkah itu dikatakan sebagai ikhtilat atau campur. Wa syar'an adapun syirkah secara syariatnya akad yang akad itu menetapkan sebuah hak di satu sesuatu untuk 2 orang ataupun lebih dengan jalan yang suyuk atau sumambah ini umum. Al-ikhtilat qauluhu ay suyu'an au mujawaratan bi aqdin au bi ghairihi fi misliyin au ghairihi. Yang dimaksud dengan ikhtilat atau campur itu ada kalanya dengan suyuk, maksudnya tidak bisa dibedakan iki sing tekku apa tekku nggak bisa dibedakan, au mujawaratan atau yang nyandingi, maksudnya nyandingi masih bisa dibedakan dengan akad atau selainnya di dalam barang yang misli atau tidak. Yuk, lanjut omonganmu. Berarti maksudnya sujuk niki kan spesifik dengan anu to. Memang ora kena dibedakne ngoten to niki. warung Nggih. Artine Diudek dari siji. Heh? Diudek dari siji. Ya mboten diudek kan seandainya barang campur iki wis ora kena dibedakne. campuran ngono ya suwe malah campuran Musyawarah iki campur tapi dia kena dibeleh. kaya Artine wedhus ngene ora kena dicarup Diudek. terus duwarne lek beras duwarne gruduk kan enggak kena dibedakne ya suyuk ngono penake nek suyuk beras lek jawer wedhus ngono apa enak Awal ini diakad dengan akad atau yang tanpa akad berarti ini dia umum berarti baik pakai petong maupun enggak ada petong. Berarti kan ini kan inang ya mestinya. Inang itu. sing putih boten nggih petong nggih. Ini sirka ini yang berhubungan dengan kerjasama apa anu gitu Nggih. Nggih kerjasama. apa kaya koperasi ini lho ngomong contohnya ini koperasi kan nyuwul-wulan utang benten anu Mbak anu Pak Tabaik Pripun? kali koperasi benten ngene iki Ya lek ningali definisine kan lebih ringan toh daripada anu. Sementing temeku wonten akad niku akad sing memang nanti bisa menjadikan tetep hak nggih. Di dalam benda sing pun dimorne niku wau, dimorne milik wong loro utawa wong luwih akeh dari lebih dari 2. Dia modal kerjasama bareng-bareng. Mestinya ini sing dimaksud ora syirkah inan tok. Nek teng Yakub. Enten sare napa niku? Mungkin niki mungkin sing sah niku kan secara inan niku. Niki lho maksud kula niki jelasne mek inan tok apa ada? Kan asline syirkah ada 4 to niki. Nggih. Sing niki mek jelasne inan tok apa sare mboten enten sing ada. Sare Yakub. bukan orang Mas caranya aku sekarang ngomong
terus aweri finisli atau weri ini Kan kok surutnya wis ana surut ya, Gus. Apa nih? Kan syaratnya enak to. Ini syaratnya. Lah anu kuwi jembane mengke Surut tuh. suratin kan. Nggih. Wis liyen jembane apa jenenge. Mesti ya sing sah lho mesine. Nggak aja, saya. Lah ya sing mesti lek jikato jik. Sajane sing sampean waca sak ngisori pisan ta. Termasuk syarat-syarat bondo loro sing dicampur niku. Jadi sekuthok niku wae. Ya lek teng anune niki enten gitu misalnya makna ala jihad isuyu ayah lito al malini kholton yantafi ma'ahu tamyizu malin ahadihima minal akhar. Jadi mencampur hartanya dua orang ini dengan percampuran yang ini nanti akan menafikan atau meniadakan untuk bisa dibedakan. Ini yang tekmu maksudnya. Jadi percampuran ini akan meniadakan orang untuk mengetahui lah ini enggak ada batasnya. Ora nek batas niku maksudnya kan barang sing dicampur akhirnya mau dibedakne ndak kena. Enggak kena. Kaya beras anu Pak Mabrur. Kharaja bi idza tamayaza malu ahadima berbeda kasusnya ketika seseorang itu membedakan hartanya masing-masing. Ya falatasihu asyirka fihima maka ya syirkahnya enggak sah jadinya. Niku lek sing ningali pamom cara teng anu lho teng syarat bondo sing dicampur niku kan syarat yang pertama ittifaquhuma jinsan wa sifatan. Jadi memang anak keserasian dari sisi jenisnya dan sifatnya. Meskipun secara kadare ukuran ini kan berbeda. Iki kan lek sing dhuwur mengke kan ijik pokoke muni sirkah tok kan Teng iki dijelasne malih sing bener niku sing maksude al milku min ghairi akdin. Maksude sing kan wae enten to teng syarae sing ngandhap niku wau. Suyuan mujawarah bi akdin au ghairihi bi akdin niku maksude lek teng syarah maksude kepemilikannya itu dengan tanpa adanya akad langsung terjadi syirkah seperti bi ayam lika isnani seperti dua orang ini mempunyai harta yang diwaris. Jadi pemain uang tunggal duit tunggal loro niki untuk warisan itu hartanya kan syirkah gitu. Dengan tanpa ada akad kan langsung pun dadi tak uang loro niki. Lek sing al akdu nggih kaya biasane tumbas ndak enek nganu sing Jawa itu bi aktin au bi misli au ghairihi. Nggih, dadine sing kuwi lho, Mbah. Al-lafzu al-masyhuru bi au nasul idni fi ba'di suwar. Artinya kan memang lafaz yang mriku menunjukkan adanya izin au nafsul idni saja atau memang hanya izin saja di dalam beberapa contoh. Kaya lek nafsul idni saja hanya izin saja ning kono ndak enek lafate. Fafi tasmiyatihi abdan fiha musamahatun li adami istimalah ala ijabah qabul. Lah niki ternyata di dalam masalah penamaan napa sirkah niki temku akad niku pun temku hanya untuk musamahah, untuk meringankan dikarenakan memang di dalam sirkah niki tidak memuat ijab dan qabul. Lek didelok syarate akad syarate iku kan rukune mawon ora nek sing sehote niku lho. Lek didelok saka istilahnya kan ndak harus memuat ijab karo qabul. Mungkin sing diwaos napa Gus novel iku kan sing keterangan nomor 8 lek Mbah Makrus nomor 9 ini kan pun wonten kan. Jadi temenku memang barang kedua barang itu sudah dicampur di antara dua-duanya. Dicampuran itu sebelum akad sekira
sudah tidak bisa dibedakan lagi. Endi sing tek Mbah Dovi opake karo endi opake Mbah Makrur lah opak lho Pak ya. Ae mawa ini. Lanjut nggih. Nggih. Wa syar'an aqdun qauluhu. Al-murad bil aqdi huna al-lafdu al-musyiru bil idni au binafsil au nafsil idni fi ba'di suwar. Wa fi tasmiyatihi aqdan fiha musamahatun li adami istimaliha ngala ijabin wa qabulin. Qauluhu akad, yang dimaksud dengan akad di bab syirkah ini yaitu lafaz yang memberikan petunjuk atau yang mengindikasikan dengan izin atau nafsal idni atau memang langsung izin di sebagian contoh. Fafi tasmiyati akdan, maka di dalam menamai ini sebuah akad itu merupakan musamahah, atau di dalam menamai syirkah ini sebagai akad itu hanyalah musamahah, karena syirkah ini li adami istimanya, karena orang menggunakan syirkah karena syirkah ini tidak mencangkup adanya ijab dan qabul. Ini kerjasama orang serah terima karena anak pom-pom Enak gur izin tok. anak enak izin. Lah yang pasnya tadi orang cakap beli jual beli jenengan mutiara. Terus aku sementing enak ngangkat iki ngangkat-ngangkat mriku ngangkat nyaru bondo bondone wong loro utawa lebih sing kok akhirnya dilakokne napa tidak hakene ku didane siji. Jadi lagi sekelas timbul lagi pahami ya padha karo koperasi. Nggih. Kan duitnya wong akeh. Nggih. Dilumpukne. Nggih. Engko ndi sing gawe tapi yo ora ana keton. Duitku mana sampe ora lumpukne nggih. Ini mana? Mare iki anu. Sing tinggi anu iki lek koperasi kan yang mengerjakan iki kan kudu kerja kabeh to iki. Kok enggak? Niki ngeten. Nah, niki pembagiannya enten. Yo. Teng sare tapi. Aksamu syirkah niku arbaatun. Wa kulluha batilatun fi madhabil Imam Asy-Syafi'i illa syirkatil inan. Macamnya syirkah itu ada 4 dan semuanya itu hukumnya batal di madhabnya Imam Syafi'i kecuali syirkah inan. Nah, syirkatul inan qauluhu wa hiya ayat aqidah isnani fa aksaru alal istirak fi malin lil ittijar fihi wa yakunu ahluhu bainahum ala nisbati amwalihim. Yang dimaksud dengan syirkah inan yakni dua orang ini berakad atau maksudnya lebih dari dua orang untuk istirak, untuk istirak lah, bersekutu di sebuah harta yang tujuannya untuk dagang. Wa yakunu ariku bainahum ala nisbati amwalihim, dan juga bati atau laba di antara orang-orang ini tadi niku dinisbatkan kepada hartanya. Jadi pomo nyumbange sing siji 50.000, sing siji 20 ya engko diprosentase pomo batine kan sing nyumbang mek 20.000 piro bati entuk. Kadare Enggak oleh niku mengki setengah wong nyumbang mek 20 ya. Anak saham. sesuai dengan ukurannya lah. Sesuai dengan kadar ukuran. Nyumbang 20 njaluk setengah. Lah masalah tenaga mungkin syarat akidah syirkah ini kan bisa kedua-duanya kerja bareng utawa salah sijine sing mlampah ngoten to. Wah sing mapan betone wis siji male. Ya mungkin anu dari sisi Ongkosnya pun ya biaya siji. bos. Enggak kena di beton ini. Lagi beton ini pangan mak. Mbak Makro jangan contoh Mbak Makro kan. Apa? Sedekah ini. Alah iki lah sedekah opak iki lek ora kira-kira karo Mbak Dopi. Jamur ngono lah. Kowe wulan opak lah. Tapi lah anu rak Mbah. No. Jadi sirkah enek bubut
wong loro tandani wong loro gak kena mbah. Ora kena mbah. Iya, biar Dewe Ya. Golek pasir wong jadi bubut borongan kayu sakibek iki dibubut wong loro. Iki kan sikah wong loro to. Niki kudu enek bondo loro lho mengke. Enggak mesti kan abdan kan jeneng kan ngono kuwi. Wong nyambut gawe wong loro bareng borongan. Nah, padha nyambuti iku asline dipek wong loro. Opahe. Lah kuwi kan jenenge sekaro abdan. Nggih niku Oleh. iki kan silkatul abdan Ah. al amal. Maksudnya silkatul abdan ini amal atau pekerjaan. Ah. Wa ya yastarika isnani bi badanihima yakuna bainahuma kasbuma mutasawiyan au mutafadilan ma'attifaqil khilfah ka khayatani au ikhtilaf. Contohnya, jadi yang dimaksud dengan silkah abdan, niki seseorang ini bersekutu dengan kedua badannya supaya apa ya? Mereka niku mesti bekerja sama untuk di dalam satu barang kerjaan. baik mutasawian podo ukurane maksudnya lek kerja ya imbang utawa luwih akeh sijine. Ma ittifaqil khilfah baik itu pekerjaannya sama seperti dua penjahit atau berbeda. Jadi ngerjani bareng apa ya kados borongan ngoten. Dewe memang borongan. Saya borongan ini ora oleh nih ya. Enggak. Ya kuwi mengkae. Akate kan abdan iki mengkae. Ya kuwi mengkae lho enek kayu sakibek dibubut wong loro, upahe pan sakibek 100 engko 50 eding. Ini kan enggak kena. Tapi lek versi madhab tuh niki sami kados teng Ihya. Teng Ihya niku nggih ngoten. Wa jawazaha al-imam. Menurut Imam Abu Hanifah dan Imam Malik niku syirkah abdan ini tadi itu hukumnya boleh secara mutlak ketika idza tahaddasa al-khitbah ketika pekerjaannya itu sama. Jadi khayato ini kados dua penjahit niku wau dhek wong loro penjahit kabeh. Tapi lek Syafi'iyah tidak bisa. Lek Syafi'iyah. Wis syaratnya sing kedua mau Ayo ngono kerjane kuwi. sama. Baik pekerjaan nggih, lek sing Imam Sing angsal iku lho. sing angsal Ora loro karone tandang ora oleh. maksudnya pekerjaannya sami kados iki nandangi jahitan tok. Mboten sing siji jahit sing siji nyapo. Berarti nyebut oleh Mbak Makros. Hah? Padha penggane menurut pandangan kedua. Ya kami lintas madhab. Lah sawi alam tenang sal. Mari mesti jasi ini, Mbak. Wah, engko teko mah jak nyambut gawe ler. Kasih yang ini. Artinya lek anak Solusine cara borongan ngoten niku pripun? Diborong salah sitok ke kancane dibayari. lek borongan sekeco artinya Lek sing borong sitok. Eh, Tapi liyane itu kan jadi harian. Nah, ngono no. utawa kan mungkin ngeten to, Pak. Liyane anak buah lah. Bos, anak buah. Alasane kira-kira pemulai iki kan krono anak alasane ae to. Alasan ora oleh nyapo kok ngono. Alasan ora oleh kan ya skile ndak padha, awake ora padha. Kerusane ora padha. Sama kerjane pun iku. Tapi lek wong iki pekerjaane jare sapa padha 11 iki kok ya ora nang. Ora enak. Iku panggah saecang titik ngono. Nah, iya panggase bener kan salah sitok. Sing Nggih. Kaya wong macul kae ra etang nggih, irang paculan ngono apa mau ngadepi galengan kacek. padha niku ya panggah kacek. Lah sing borongan wong pacetan cokor. Lah nggih, borongan kan sing borong kan wong sitok. Liyane kan diopahi harian. Ngebos Mbak, karo duwe klub papat ngebos. Wis melaku. Sing liyane borong jan kuwi tapi yang mengerjakan dibayar harian. Nek mau bagi hasil kuwi. Hasil piye? Saiki ibarate derep ngono ya. Cak kedok diborong cak papat ku bawane ditung padha. Lah ya kuwi jenenge abdan ya kuwi. Mboten ana. Nek menurut sapi gak oleh. Yang jelas ya kuwi mungkin sitok sregep sitok ora sitok wis tok ngono. Sing cara manake cara ngono iki tapi cara hukum mbok cara delok doire sing ngono kuwi. Kawan kalem. Nggih. Sregep ada sing ngalung. Lek Imam Malik itu ketika pegawai sami angsal. Nek sate oleh. Lek Imam Hanifah niku mutlak. Engko mau dihitung persentase. Dihitung persentase. Iki bertase piye? Lek Imam Malik niku enten umpama pegawai padha. Iki adewe padha-padha nglepone.
Iku ora apa-apa, bareng-bareng padha-padha ngelip komene. Lek Abu Hanifah niku mutlak ansal. Bahwa iki oke. Pisan penting sami damai. Soale bareng biasane berfumbol. Wah, Sitoke tuh kita ora rong lembar kok mek lempon Ya artinya mungkin lek ngoten niku boten terus, Pak. Napa? Artinya ngoten niku biasanya boten terus. Niku pamangkata berjalan 1 kali 2 kali. Lek memang Imam Syafi'i teng mriki kan nganu to, uweta to. Artinya dari awal itu potensi-potensi terjadi gegeran itu selalu ora olah. Itu akibatnya iki oke. Nikah mandorot ya. Mandorot. Nah niki lek teng iki contohnya sirka niki enten cara pekerja kantor katanya kan nek ben mboten gadah klub kan biasane mboten lapangan. Pinten nih. Hai tandure bolone pakai kuwi. Golongan. Yen aku katakan Jenenge ula-ula lah kare. Ya. Gimana Coba ya. Kira dijenge diula-ula. Dulu-ulo. Berarti mana tenan benci Pak? Napa? Mana benci? Hah? nggih lek teng niki teng sare enten surat Tuhan contohnya zaitun wa amrun yakti kulon minhuma bi khamsina dinaron wa yakhlito niha wa yakulani istarokna wa adina fitasarruf. Contohnya sirkah itu Zaid dan Amr itu masing-masing membawa uang 50 dinar. Kemudian dicampur dan dua-duanya itu mengatakan istarokna wa adina fitasarruf. Iki sing contone Kuwi padha dadi lakone bareng-bareng. terus Umane wong tandur. Arkanus syirkah kemudian membahas tentang rukun-rukunnya syirkah. Arkanus syirkati khamsatun akidani wa malani wa siwatun. Rukunnya syirkah itu ada 5. Yang pertama 2 akidain, kemudian 2 harta, kemudian yang terakhir sifat. Qauluhu khamsatun wa zada ba'dhum al-amal bahwa ghairu munasibin li annahu yatarattabu ala syirkah la annahu juz'un min haqiqatiha. Rukunnya syirkah ada 5 qauluhu, yang dimaksud 5 niki wa zada dan ba'dhum sebagian ulama itu menambahi terhadap rukunnya syirkah menjadi 6. Berarti 6 niku yang ke-6 yakni amal atau pekerjaan. Bahwa sedangkan seperti ini sangat tidak pantas ditambahkan. Karena apa kok enggak pantas amal itu ditambahkan sebagai rukunnya syirkah? Li'anau ya tarotabu, dikarenakan amal itu akan terjadi. Ya tarotabu ketika terjadi syirkah pasti langsung terjadi amal. La'anahu bukan kok amal ini juz dari hakikatnya syirkah gitu. Jadi lek uang pun syirkah niku pasti langsung terjadi pekerjaan. Enggak perlu mendadak disyaratkan adanya amal. Enggak mungkin termasuk syirkah terus meneng-menengan kabeh. Ayo kerja sama, jalan. Terus apa yang kerja sama? Kados lintas madhab ngoten niku ginakaken asal lho. Kados sirkah dan Durek mboten lintas mazhab marane. Jadi langsung sampean gawe madhab Abu Hanifah terus. Pak lintas mazhab iki contone kan sampean pertama rukun syaratnya gawe sapinya, terus iku sing wangel pas iku mengko apa jenenge cukup penake. Lek Langsung Abu Hanifah kan langsung buka bape Abu Hanifah jenenge bape piye enggak lintas mazhab jenenge. Langsung yo, kuwi. meskipun ora ngono. Iki artinya lek Mbah Makrus iku napa nggih? Sak kodiah. Sing enggak oleh kan sak kodiah iki wong mazhab loro ngono to mesine. Tapi ora ngono. Artinya umpama sak kodiah tapi digoleki sing napa? Sing ringan-ringan lah niki mboten asal. Lah iki bab sikar kan Artinya ora penake kudu. tok. Boleh penake tok. bab sikar kan sak
sak anu to sak iki sak ngamal kuwi to maksudnya bayaran tok. beda lek salat sakan wudu sane kan rono lek sirkah kan yo gur kuwi ngono lho. Bayaran kan bar. Artine anu Mbah, engko lek ngomongne kuwi kan malih talfik to malih ya. Talfik. Talfik iki lek memang anak sing ngomongne kudu satu qodiyah, nek sing ngomongne sing penting ora njupuki sing ringan-ringan mawon ngono lho. Golek tarohus. Dadi umpama lek nika wudune mengke batale nderek non Syafi'i tapi wudu damel Syafi'i. Syafi'i kan rada enteng. Umpama basa wajah niki mboten bajuh sirah niku ora kabeh. Sikil bae kan ora kudu ngosoki. Tapi batale kuwi ringan ngoten lho daripada mata printone. Lah nek sing jupuki ngoten-ngoten niku milih sing enteng. Nek teng Bu Jeremine, kenapa toh amal itu pekerjaan kok enggak dimasukkan? Nek teng Bu Jeremi alasannya li anal amal la yujadu illa ba'dal idni fala yusanu ayakuna runan, karena amal ini tidak akan ditemukan kecuali telah terjadinya izin istarokna wa adzina niku wau. Fala yusanu maka sangat tidak dianggap bagus ketika amal ini dihitung sebagai rukun. Kan nggak mungkin kerja sih terus lagi mesti dicampur sih terus kados niku lho kula sing contone teng sareke itu ndo amrun ngowe dhuwit 50-50 terus dicampur langsung ngomong wong loro niku wau. Wis saiki sirkah kuwi. Nggih. Lah mantun kan amal, makanya amal niku mboten masuk di dalam sifatnya sirkah. Lah borongan iki aja nyambut gawe sik petong sik. Nggih lho Gus. Engko mak Petenge penting. wong dosen merono. Tum. Mun kono kari. buka lek ser nang Abu Hanifah aku tak buka kitab Abu Hanifah sing bab sirkah mudine. Jadi kerja nganu ya sak. Ya Ya ora mboten ngoten ora masalah sirkah. Artine lek sakjane nggih lek ningali Abu Hanifah ningali alasane niku nek sing pendapat sing ngene sakjane pendapat Abu Hanifah niku napa? Boleh secara mutlak. Lah Abu Hanifah sendiri umpama ditingali diterusne malih wong niku akhirnya mungkin bentuk pekerjaannya juga berbeda-beda kok. Lah Imam Malik tau kan angsal sing teng kitab Baitul Akhyar niku ketika pekerjaannya sama. Lah Imam Abu Hanifah niku mutlak penggawean apa oleh sirka abdan, cuman yang perlu digolek ini ku nyapa kok sampai wani ngolehne alasane napa niku lho. Lek memang teng Syafi'i niku kan beda awak, beda kemanfaatan, beda skill jajane ngoten to ya. Beda kemampuan. Nggih. Bakulan niku ora butuh wong sing awake gedhi tapi sing pinter petung barang ngoten-ngoten niku to. Gedhi kadang ra payu. Lah. Saya tukang angkati om lah. Nah. Itu Abu Hanifah ngono. Kowe ora patek iso ngomong, kowe ngono. Jadi penggawean di dum-dum ya ora. Lanjut nggih. Nggih. Qauluhu wasihatun al-murad biha majmu'u qawlihi istarokna wa adina fit tasarruf li ajli husuli syirka al-mufidah li tasarruf. Terus yang dimaksud dengan sigot yakni kumpulnya ucapan istarokna wa adina fit tasarruf ini, karena ketika telah istarokna wa adina fit tasarruf seperti ini tadi niku akan akan menghasilkan syirkah yang memberikan faedah atau memberikan pemahaman pengizinan terhadap tasarruf. Jadi lek pun istarokna wa adina fit tasarruf ini akan menghasilkan syirkah yang memberikan sebuah faedah atau pemahaman iki wis oleh ditasarrufne. Walaisal murad biha qauluhu niku. Walaisal murad biha qauluhu bukan kok yang dimaksud ini mek istarokna faqat li anau la yataratabu alaihi jawazut tasarruf.
bukan kok yang dimaksud dengan sigot ini cuman ucapan istarokna saja. Kenapa kok seperti itu? Karena lek cuman istarokna wis sekutuan ngoten nggih. Apa bersekutu ngoten iki li anaula ya tertabu, karena ketika seperti ini tidak akan apa setelah mengatakan istarok niki tidak akan ada indikasi bolehnya tasarruf lek mek istarok belum ada izin. Iki pengojawane ya, Gus. Iki dilumune bareng-bareng ya terus nyapo. Kape disimpen bareng-bareng. Apa dititipne bareng-bareng kan cek ndak jelas banget to lek ngoten niku. Iki dadak wonten Adina iki yo. Nggih. nggih adine penting Iki dilumune bareng terus iki nganu Mbah ya mlaku bareng Mbah ya. Oke. Lupune cukup iki. Timbang bar dilumune diupne tok kan yo ora do sirkah. Ngene terus ditasarufne. lek teng Wahab alasane niki kenapa kok lafat istarokna saja tidak bisa lafdun mamarufidun likusuril lafdi anhu lihtimali ayakuna ikhbaran an khusulis syirkah, karena bisa saja lek lafate mek istarokna niku itu ada indikasi bahwasanya orang itu menghabari telah hasilnya syirkah. Hasilnya sih. Orang nyapa-nyapa wis ora hasil. Lanjut ya. Satu akidah syirkah syarat dua orang yang berakad syirkah. Satu akidah syirkah aliyatu taukil wa tawakkul in tasarrufa wa illa fatawakkul fil mutasarrifi wa taukil faqat fi walihi. Syaratnya dua orang yang berakad syirkah yakni Coba lah ora kon nyemak ngatuk tenan jenengan. yang pertama ahliyatut taukil, ahli mewakilkan, watawakul dan juga ahli menerima wakil. In tasarrufa, apabila dua-duanya niku tasarrufi maksudnya merintahi, nggih. Menjalankan dan mengerjakan. Melaksanakan. Wa illa apabila maksudnya dua-duanya bekerja, apabila tidak dua-duanya ya fatawakul fil mutasarrifi wa taukil faqat fi ghairi, maka tawakul ini atau apa jenenge menjadi wakil itu hanya yang melaksanakan. nggih tawakul ini kan maksudnya tompo wakil. Nggih. Tompo wakil ini di dalam orang yang mutasarrif yang bekerja. Sinandhangi, Gus. Nggih, sing bekerja. Wa taukil sedangkan taukil Kita berpasrah tok. sing taukil fakot itu di satunya. Jadi iki pama wong lorono sing nandhangi baru siji. Lah sing ngarepku sing nandhangi wong loro tangkap Siji bareng. nyantro. Sing siji mek gur masalahne. Iki ya tandangane Mbah Makro sing ketoke jeneng iki boyoke ya rasa. Lek pitung ya ulet. Nanam modal gitu. Hah? Atas nanam modal gitu. Nggih, niku Tapi ya masalah hasil mengki kerjasama bareng, kemudian karena dhek niki dados napa? Wakile otomatis kan mungkin salen bathi kan enek ujra iki ambak ya. Umpama memang Mbah Makrus ya wis ngene, aku mesakne iki lillahi ta'ala. Nek ikhlas-ikhlasan kan ya saged mawon to. Ini hampir mirip dengan saham atau deposito ini ya. Ya lek niki lek kula memahami sirkan kan tasik sederhana to, Mbak. Niki jek wong model ngumpulne bondone. Lah padahal teng jual beli kan akad kadang mlumpuk kuwatah cowah campur-campur ngoten to. Lek niki jek wong loro utawa lebih ngumpulne bondone, engko terus ditandangi bareng-bareng utawa ditandangi salah siji. Buka usaha kecil-kecilan. Tapi ahliyatul tawakul kuwi intinya apa? Apabila kedua itu mengerjakan bersama-sama itu keduanya harus ahli tasarruf. Niki lek
Kayak teng Wahabi, Sulito disyaratkan dalam akidah ini niku yang pertama ahli taukil dan ahli tawakul. Karena masing-masing dari keduanya itu merupakan wakil dari salah satunya. Fa in kana ahaduma wal mutasarrif, apabila hanya salah satunya yang mutasarrif maka disyaratkan yang mutasarrif ini tadi yakni ahli tawakul wafil akhir, dan untuk yang lainnya itu hanya ahli mewakilkan sehingga kerja niku wau. Hatta ya juza sampai boleh adanya si akhir ini merupakan orang yang akma atau Ayo, taukil lho. Sing tawakul muntasarif wong sing nampa sing mutasarrif niku harus sing tawakul. mengerjakan mengke kudu ahli ya, ahli. Ahli tanpa wakil. Ahli menjadi Berarti wakil. lo balik akeh sak ndure kae. Nek sing makilne Sing mek sing menengae. kok meneng ae wi oleh wong enggak carane wong buta mereka kan ahli. Artinya mungkin karena ning kono kuwi kok dari sisi wakale juga sah. Yo enek sirkae terus bareng ngono enek wakalae to. Ayo maksudnya sing Wis agak campuran. Lek wong loro ki padha bekerja nek kudu ahli tasarruf. Tapi lek sing kerja salah satu kuwi hanya tawakul sing ahli tasarruf e. Terus wonge lho. Lek sing taukil, sing makile kuwi boleh ora ahli ya akma, bareng kan enggak ora roh. Yo oleh maksudnya yo paham ahli. Oke. Ahline mek nek duit pas sing cetoke. Tapi tok ngono operatore. Iki wakil ngene akmat tapi tukang pijet mosok ya ora oleh. Hah? Tukang pijet ngono. Pijet Sikap pijet piye? tunanetra. Sikap pijet piye? Ora wakile lho wakile. Sikap pijet. Ora sir. Sikap pijet. Ora ngomongne sir kae dhisik iki lho. Umpama wakil. Iki ngomongne wakile, khusus nek wakile tok ora sir kae. Ya lek teng Bu Jeremy ini sing kaono akman iki wong-wong buta sing boleh niki wau. Kaifa yasihu. Abdul akma alal ain. Bahwa almal al makhluk wa yujabu bi annahu abdun tawkil wa tawkilu jamizun. Bagaimana mungkin sahnya akadnya orang yang buta terhadap barang yang ain atau yang ada? Bahwa almal al makhluk wa yujabu, maka dijawab bahwasanya ini merupakan akad taukil, sedangkan taukilnya orang yang buta itu hukumnya boleh. Boleh. Termasuk nika kon dadi wali barang ngono malah ini kan ya. Taukil. Dadi taukil enggak oleh. Dadi sing makil nih Iya, dadi taukil malah sida rugi kabeh niku. tawakul. Ya kuwi lho tunanetra pijet. Sampeyan iya to. Gawe omah-omahan ngono terus ngono mau pasrahne alat-alate karo wong kuwi. Nek kados nggadho wedhus niku masuke teng napa? Teng sirkah saged mboten. Ijarah. Niku napa? Sami. Sing anu wae lho, Kuwi padha karo wakil kuwi. Jawarah. Jawaratan wae lho nyanding. Yudukno. Khultoh suyu kali khulqah jiwa. Enggak ngelemokne. Oh, nemokne to. Enggak ada wedhus sing ngelemokne Gus. Ora kok harus wedhus kabeh dia baru enggak. Campur. Dhewe tak wae wedhus sitok, so lek manak loro dong siji lek ora manak cekir. Cuman ya mungkin anu mawon artinya napa nggih kados lek masalah muamalah niku akad niku sangat berdampak. Akadé berdampak artinya umpama teng mriku mengke kanten akadé piye? Amin. Kasusnya kan benten-benten. Nggih. Pembagian hasil niku benten-benten antar desa sini dan sana itu sudah berbeda-beda. Kadang enten sing kasus niku sing napa niku manak kalih paminipun lanang wedok. Niku kebanyakan ingkang berhak memilih niku sing wong sing dipasrahi. Sing ngopeni. Dados niku walaupun berbeda-beda intinya sama. Padahal intinya sama ngeten. Suatu pekerjaan yang upahnya belum jelas. Nggih. Wis kuwi tok. Mbuh engko nglemokne tok. Bagine pira kan bagine tok. Urung bagi kadang bugi kok. Nggih, saestu. Dadi cara jagat ini matur ijarah asline. Tapi kayak wasame nenek tapi mbuh
istilah ora. Yang jelas akad ijarah yang belum jelas opahnya. Kok jajuane paling ngene, Mbak. Kuwi kadang ya. Biyen aku mainku tau melu basul masak. Masamin ngono kuwi. Solusine Solusine sing jawab jualah. Apa jualah. Tapi jualah sendiri iku Ya urung pas. syaratnya kan ngene, seandainya jualah niku bondo sing digoleki ya kudu maklum. Heeh. Kuwi enggak maklum Bang kan. Iya. Bayarannya enggak maklum ya. Dari sisi kelemahane. Kelemahane siji ning opahe tidak jelas. Iku seandainya sajane ngeten, seandainya mengke ndak sesuai dengan syariat, akhirnya kan jadinya fasidah. Lah ketika fasidah Ujatul misli. iku akhirnya ujatul misli. Padahal ora enek. Ujatul misli umpama ngopeni wedhus pinten-pinten akhirnya kan ngoten to. Wah, sing jatuhnya rugi. Pripun, Mbak? Goblone kathah. Tukone momo 1000 digaduhne Payu 900 kok. iso malah payu 800. Tapi kudu bayar sih. Ujatul misli. Ujratul misli iku piye lho kene wis Mboten, kalah. Mbak. Artinya dari awalnya pripun, hitung-hitungannya pripun. Hitung-hitungan Karo bati, Bang. malah rugi. Ora nek bati. Lah iki lho. Terus Jadi sampai ampe sae akad ngoten niku kan pun kelaku lho, Pak. Ampe sae, kowe enak kaya juragan sapi kae. Kowe ngopeni sapi sitok, iki bakane ini sesasi tak opahe 100.000. Nah, nek Niku memang rentan antara kirot, antara ijarah. Ora antara masuk salah. kabeh, heeh. Tapi umpama di Kirot ya ora padha pas. diteliti malih. Ijarah niku kan ya upahe pun maklum jero. Jelas, ora Nggih, jelas. jero maklum. Lek umpama jualah niku barang majmule, Heeh. niku kan ya kudu genah. Iki memang enek barange ngoten lho. Umpama budake modele piye kan ya genah yang digoleki. Nek lemu iki kan Mbak Samin iki ngono kuwi lek akhirnya sampe sing oleh. rentan iku sing rada masuk niku biasanya teng kirot. Lah kirot pun Uang niku ya Arab. mboten maklum. Sakjane kan rumuse sing muamalah niku ndak kalah salah siji namung ngoten Ketika ndak kalah salah siji, akhirnya terjadi horor kepada salah satunya. Niku mengke lek ngarani lek ora sah kan akate fasidah. Lek fasidah wajib ujrah misil matur ngono wae. Lah niku terus sing kerep kalah iku sing ngopeni. Nggih. Sing kerep kalahe. Sumpah aku malah ya tau kuwi. Ya terus pokoknya pas larang rupane setahun adol pas rego mulai. Padahal wis manah loro gede. Metenge tutuk lan kokne kuwi 1400. Yo anak loro wis lanang-lanang lho didol payune mek 1200. Lah aku ngaret tahun terus bayaran apa iki? ini maro bati lho, ra bati piye Mas? Pak. Ora melantrat iki Pak. Dalam hati apa di mana? Berarti malah Akhirnya amat bayar 100 Pak. Setahun bayar 100. Sing imbas gur tabaruk. Tau penane. Lanjut nggih. Wa intasarrafa Yang panggil qauluhu li anna kullan minhuma wakilun anil akhar. Itu berapa sisi pangkahnya kurang. Karena qauluhu intasarrafa karena masing-masing dari keduanya itu merupakan wakil dari selainnya. Mbak Samin. Lek niku Gus. Anu lho ngomongane gaduh lah. Niku lek ibarate sing teng muktamar kan ate dibahas to. Ini zaman ibarat niku. Lau akto sahsun akhara dabatan ya. Riyak malah alaiha ayata adaha bahwa iduha bainahuma fawaid ini termasuk ya dagingnya ya anake lam yasiha al aqdu li'annahu fil ula yumkinhu ijaru dabah fala hajata ila irati aqdina bihi qararun wa fisaniyati la tasulu bi ilmihi ya memang pertama ujro niki ya ndak jelas ndak diomongne teng akad. Terus yang kedua masalah fawaid niku dereng diketahui engko pemewedhus anak pira sapi anak pira. Niki ya rentan padha-padha kapusane. Jenengan lagi dupeni ndang metu anake lha niki sing ngopeni yo bati.
Ngoten-ngoten niki lho yang anu niku. Niku hukume mau pripun? Hukume lak secara akad niku termasuk akad boten sahih. Tetapi lek mboten sahih mungkin wajib ujroh misal. Artine ujroh misal niku omong ngopeni wedhus kira-kira sakmono per bulane pira kan saged diitung. Iku ora pandang bagi rugi to. Ten. Kok mbok rugi ae panggaku Wani dilupai. gaduh nih, wani bayar. Artine umpama dhewe ngongkon wong ngopeni gaduhne sapi loro. Kira-kira sapi loro gaduhne sapi loro niku sedina iki bayaran ngeretne niku setarulah 20 apa 20 lho ya. 20.000 ngono. Niku mengke karek ngitung. Bulan aja. 20.000. Kakek nopal. 20.000 niku umpama wong arit iki bayaran Itu 50. 20.000 itu 50. Sasi itu 50 dileleh, sapine didol. Rugine 2 juta. Niku memang temu dibuti ra nganu rawan tukaran tenan. Kayak wis ngoten niku. Masalah gaduh iki gare ora genah mboten Itu genah. ora genah. Tapi lek teng akote pun clear ki bathi rugi enggak bayaran iki ngono mboten ana apa to. Artine malah sing sekeco ngoten, mengke ada Per ujroh bulan pira? ujroh musamar tang titik. Wis ngene, iki per bulan ngopeni iki sing per bulan tak wehi 100 apa 200 ngono ya, tak per bulan tak wehi 200. Ku masalah anake kuwi engko ditum, badine ditum bareng. Ijuk Allah. Jadi menggabungkan dua muamalah. Nggih, iki gabungan dua malah utawa mungkin kan saged mawon apa mungkin bentuke sing kedua niku bentuke bentuk hadiah. Umpama enek iku kok didum bareng apa hadiah napa hibah kan wis saged. Bah biasane kan iki. Gabungan akad-akad. Kuwi biasanya karena akad gabungan Mbak niku wadah niku. Apa nggih transaksi Sering bank dhewe terjadi. lek didelokne kan akadnya gabungan tok. Tapi ora ngerti hukum jenise. Ya fasid niku Niku yang jelas itu dosa. Lek jual beli kadang lek jual beli lah masalah utang terus model jual beli ngoten niku lho. Niku ya tergantung akate. Lek tanah niku ya wajib disilihne nggih syarat oleh ngutang niku sing mboten asal niku jaron aman. Tapi lek nggih hadiah saking mangke duwe utangan niku ya mboten apa-apa. Wah, lah aku berarti ora sambungane wis hadiah wis nulung aku. Niku asal nggih niku. Ya dia ya asal-asal mawon to. Niku ora Malah maringi hadiah niku malah saya. sing karepe aku marai sing wis-wis ngono kuwi. Iki omong aku ora enggak iki matur suwun. Mbak sing apik ngono kuwi, sing apik ngono kuwi. Ngono malah Kangge aku. Sing apik ngono kuwi. Tapi rada kepeksa. Tak punjuli. Nyapa to tak punjuli ora punjuline megah. Iki duduk anakan iki minangka Maremku. bentuk terima kasihku iki. Wong apik Wis yo. ngono kuwi. Berarti cap kabul kuwi bener. Pas bener ya. Ketepakan nih kok. Dan aku lek kok ndake ngono sampeyan dilakoni aku yo gah ngono. Beneran akan nyaur ngono no. Iki ora ngundake ora nganake iki minangka rasa matur nuwunku iki lho kowe. Iki jenenge wong apik temu wong apik berarti, Mbah. Wong apik wong apik berarti, Mbah. Apik. Berkah dianake ya ngono. Berarti wong apik ya model apik. Lah lanange ora apa-apa sebab ora mungkin mana ya. Ora sok nah yo ngono, enggak ngono ya wonge. Engko lek ra gelem dianaki kuwi biasane keri-keri ki arepe nembung nah isin. Lek diopai ra ketang apa nek sampeyan